Pak Cito. Nggih, kalih diluruske niate nggih. Pak Cito, wonten dawuh panjenengan wonten iki. Niki kerja dicang ya, Mbak. Dawuh napa yang? Diluruske niate nggih. Ndika dawuh. Nek nyuwun niku diarahke. Nggih. Sing dong aku ki ora iso ngopo-ngopo. Nggih. Ya sowan tak tampa. Nggih. Sing do nyuwun kudu kleru. Nggih. Sing do melu dudu opo-opo. Nek nyuwun sewu. Nggih. Kriton sampun kadung mabur. Nggih, pripun? Jane nggih mboten kula sing anu. Nggih. Saking nika kuwatan sekrompolan sing do mboten remen kalih kula. Sing teng jaba pager niku to. Inggih Nggih. Kalih sebelah mriki mboten? sami Sami nggih. kula teng mriku rekawas mboten kados criyose. Nukani berkantung mboten saged. Wong kula teng mriku mboten saged napa-napa. Nggih. Nggih mugi niki mengke sak badene kula kirim donga kangge jenengan sadaya keluarga mugi ndadosaken keberkahan kemanfaatan jenengan saged melampah sekeca padhang ngoten nggih. Matur sembah nuwun. Wonten melih menika kangge Mbak Weni mboten? Panika tobat. Ngapunten, kula niku sering ngendika. Niki tobat ken babakan napa? Golek-golek napa-napa. Iya, Nggih. kakean alasan. Mun dagangan ora payu mlayu. Wow. Sering mriki nggih. Mboten ora sering tapi yo ucapan orang ngucap atine kebangetan. Nah kangge Mbak Weni mungkin niku dipendhet kersane saken nggih saged ya. Mang pedhe Nggih. Nak liyane niku mboten enten jane kados nggih. Pun normal kados nggih. Napa enten liyane? mangke kalih proses. Nggih. Nggih. Kalih wong tuwane niku kan tobat. Kali-kali ya. Nggih. Pripun melih? Sekedhap Nggih, wonten sing dugi. kula tak sanjang kalih nika. Monggo. Sing anu bojo kula. Nggih. Mboten napa-napa kula pun ikhlas. Nggih. Perjalanan nggih. Niku wongipun sampun kula paringi sedaya ditampi mboten kula mboten mangertos ning pun kula gawe niate apik ngoten mawon nggih. Mang normalke Sinten? fitnah pahit sing do mlebu ning ati sing dateng mriki niku. Ngapunten. Mang udan, mang ombin, Nggih. kajeng itu mboten kepahitan. Sedaya sing teng mriki 3 dosa tunggal. Pinten? Mamung sekawan. Nemu sekawan.
Saged disebutke mboten napa mboten sah namung sekal ngoten. Nggih. Mbak Yune jenengan. garwa kula Nggih. sinten sing dados kepercayaan kula kula ngantos kesuwen. Nggih, namung sekawan nggih. Lah lintune niku sinten lintune sing di makam teng mriki niki? Sedanten nggih enten nggih sami Sami nggih. ya Bu sing dados nenten sing damel kepercayaan kula Nggih. boten sedanten ngertos boten. Nggih. Dados sampun cekal. Nggih, nggih. Jenengan sing kondur. Nggih sakdereng nyuwun ngapunten niki ngganggu jenengan anggenipun ngaso. Boten Mugi niki sak rombongan sak rencang Pak Jito dadosaken panjenengan sedaya wonten mriku dadosaken padang entreng napa-napa gampil anggenipun mlampah. matur suwun. Mugi kersane Gusti jenengan angsal berkahi Gusti. Amin. Sedaya kemawon. Amin. Kula saged ndonga, mboten saged nyukani napa-napa. Nggih. Sedanten sampun kertosane Gusti. Nggih. Nggih. Gusti ingkang Maha Pun boten sah. Mungkin kula napa panjenengan usadani mengke sing kawan niku nggih. Sekane adem nggih. Pun sing sampun-sampun. Mungkin adem jenengan padang teng mriku. Nggih. Liwatan. Nggih, kepanggih liwatan melih niki pancen abadi kondur. Kula derekke nggih. Tahan Pak Suar. Mulih.